Minggune inyong dolan ngone Kanjeng Mami, guys, ya karo anak wadon. Ye motore wis panasi. Lanjut OTW. Ucuk wis kutu nang perek omahe Kanjeng Mami liwat pewotan cilik, pewotan pring, guys. Ya, perek kebon umahe dadi liwate tung kebon, guys. Inyong tak parkir disit sing midioni anake wadon miki ya. Ki garep liwat tung pewotan sing mandan dawa, mandan ambak ki, guys. Pewotan pring juga. Kai sore kalen, guys, jamane inyong cilik. Biyen tak nggo kecean, guys, nggo gubak, hehehe. Sejuk, asri, silir-silir, pokoknya adem, tenang lah, ado kang keramaian. Dela bawis nang ngarep omah ki, guys. Assalamualaikum, melbu ngomah disit dong, guys.